Assalamualaikum. Ala sayangku banget nah. Sayangku mau apa sayangku? Sayang. Sayang. Jadi tak gantengku. Nah. Ki punya adik ini. Mau? Dua? Mau dua. Ayo push. Ki gak panganan push. Nah sayangku. Ya, sandek rana, ibu tak ngonten nggih. Sayangku si kentul. Aku boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Selamat datang lagi di channelnya Mas Goplem, keluarganya Mas Goplem. Tugas konten saya handle guys. Soalnya Mas Anto merantau kerja di Surabaya dan tidak bisa setiap hari buat konten. Ya soalnya kerja milu wong. Sopir iku gudang target. Ya udah berbulan-bulan gak njaluk tolong takon gawekno konten guys. Soalnya yo memaklumi gaweane. Aku sing nang omah ae aku sing mengkontenkan. Ya kita tonton guys belanjanya mau ngedit dhisik. Aduh kok kucing kok ame njaluk wafer padahal tak tukang halah yo terus ndepakan kucing dhewe kok serakah kucing. Wis tak tukokno pakan kucing lho pemirsa 2 minggu sekilo. Ayo. Maaf pemirsa, ini bukan salah paham ya. Aku gak ngusir kucing. Cuma jajan ki khusus manusia. Lah kucing tak iki. Kucing ki lho. Kenapa tak taruh sini biar ora digoyok-goyokan kucing. Nah, guys. Saya mau nantai kusik pemirsa. Nah, iya kucing iso ngene. Iki pemirsa. Lho. Mampu wafer kucingku ki aneh, guys. Wafer kayak jojo ki ceblok apa malah ngono. Goleki. Murah, guys ini. Pas lagi ono promo. Tuku nang aplikasi lah. Kayak tak tahu, guys. Itu udah sebulan yang lalu pemirsa tak nolo, tak resiki, tak lapi. Terus aku tuku cairan pembersih kulkas bareng. Kita salah keneng go apa. Aku nu tak kulukno karak-karake ngono guys. Tak weno pitik, ayamku kan anaknya masih kecil-kecil. Jadi sementara urut tak kasih jagung. Nah, kan nek sego apa beras kan bisa ndekne gelem ngono. Alhamdulillah pemirsa netes piro yo? Rolas. Terus tak sisakan ya tak konsumsi dewe kan anakku seneng dok ayam kampung, telur ayam kampung guys. Terus tak biarkan 7 telur menetas 6 mati 1 jadi masih 5 ya alhamdulillah selalu bertahun-tahun itu nganu pemirsa enggak berkembang banyak ayamnya mau nganak siji usum iku lho ora flu burung guys bayang kok virus yus pokoknya loro mati terus tak pendem ngono guys. Nek gak ngono mati tak bakar tak pendem ben apa diningku nek nular kan bahaya guys. Iki tak tata belanjaannya ya guys ya. Kita nata belanjaan dulu. Ini kemarin kan beli bakso, memang gak tak konten guys. Karena memang sebar kontenku juga lali gak nggo HP. Ya biasa sih pernah tak konten Mbak ya, pernah tak konten guys. Tuku bakso bakule kuwi. Dadi wong iki icer yo kok aku niku dodol online ki wetengene ku pekarangane diiciri terong lho ya ana fungsine ya guys. Yo terong sithik yo. Alah pokoke diicir nang polybag jejere warung sing dikontrak kuwi juta yo untuk manfaat yo gak perlu akeh-akeh. 4 tanaman ngono wis dadi terong. Lumayan kan? 1 teronge berbuah 5 wis bayangno. Bener kan manfaate ana lahan dienggo guys. Ngono ndekne maksud aku nduk mbake lho ya maksude. Netizen iki nek ra mbok jelahno ngritik kadang ono sebagian dipelintir-pelintir omongane.
Kenyataannya ya wis bertahun-tahun nggak YouTube wis hafal aku. Tuh, jadi diicir, terus wingi dipanen aku dikei, tak tuku gak usah. Kowe langganan baksoku. Ngono guys, dari aku dikei telu ini tak sambel. Ya tak sambel, kedua tak lalap iki masih satu. Nah, ini cabenya apa tak pindah. Sing cabe lawas dan nganu gak tak jadikan satu, guys. Terus engko sing sebagian tak dedel nang jowo. Wis akeh kok guys, aku duwe terong ku yo. Terus panen bolak-balik tak masak sendiri. Ya ora ketang panene mau siji loro kan tinggal masak. Sekali masak kan aman, guys. Mbak iki ngono. Tanggo kesibukan Mbak ndelalah tanahe kok ya subur, guys. Lahan iki ya cara mone kayak loro omah ngono iki lho, guys. Kasih dikontraki sak nggon lho, sak set kene. Pokoke wates omah ngarep sampai kene. Kan luwung diijiri wujute urip. Tuku online Mbak kuwi jare 10.000 terong ijo. Karo melon ndelalah melon urip ngono guys. Guys, kita kalau sini pemirsa karena ini stok lawas masih segini tak simpen tipak-tipak berkat gitu, tak simpen terus cabenya tak tata dulu. Aku bakso pernah tak kontak itu santai kadang aku kadang kalau nggo HP, kadang kalau mau tuku tok sakano, kadang HP ku tak cas, pintuku tak kunci, kadang kalau tak gawa gak mesti. Bagi jare apa ana apa? Ana virus anyar neh engko. Wis pokoke seperti ada higienis guys ya. Aku kae koklok-kokloke nek basa nang cepu. Vaksin ini ping 3 nganti. Welas sing ketiga awakku gigil guys eling aku. Ya. Aku kan bareng sapa yo? Oh, aku sik ning Jepos sing ketiga, sing kedua kan bareng Tante Deni gitu. Piye, Mbak? Aku gigil awakku. Aku Tante Deni. Kuwi vaksin kedua itu gigil, ketiga mah nemeneh ora iso anu. Tapi ya kuwi memang ya kita harus menurut aturan pemerintah, guys. Pas zamane Covid kae. Timbo urung ngerti kebijakannya pemerintah kon vaksinnya yo kuno seperti nganut seperti gak duwe penyakit ya guys. Simpan di sini kena apa? Kalau tak taruh di luar nanti apa namanya nganu pemirsa durbung semut banyak nanti tak pakai lauk itu tak plastik ya. Ini buah-buahku guys kalau nanti kayak apa dikasih pepaya sama tetangga, dikasih pepaya bakul pasar simpen nih pemirsa. Jadi langganan tuh kayak batai dewe guys. Lega karena aku beli di sana langganan kayak ini. Sop-sopan selalu anak-anakku senang sop-sopan dan ini tak pakai lauk nanti maupun numis bunga pepaya apa. Nah, siap guys, wis ngono kuwi pemirsa. Sik. Mohon maaf ya guys ya, handukku tak salah gene soalnya di bengiku gerimisnya gak kenceng gak. Cuma kuwi lah pemirsa. Sidik ngono. Nek urung masak aku guys itu sego maneh. Santai ngulur wae ra bingung. Yes.
penyakitku apa pemirsa? Migrain. Aman kurang darah ya men. Ngrepeksa darahe sak mini, tensine sak mini. Esuk nomor 120. Kadang kalau mau pira? 117 yo rodok medun. Kadang 115. Rutin posyandu lho pemirsa. Wis pemirsa yo terima kasih nonton mang nata belanjaan guys. Ambek ngerapikno. Ya iki. Ya wis ngono kok pemirsa. Lha kamu selang iya pompane galon iki rusak. Agak pesen online urung teko-teko guys. Perang-perang dino ora ndak teko-teko. Nek genjang-genjong ki aku ki wedi nglorong mlese. Galon iki yo abot. Wis pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Ya selamat beraktivitas, semoga ini menyenangkan. Semoga apa yang punya hajat ya segera nanti segerakan. Oke, aja lali lek kamu sampai kemas kebun akan baikkan support sing akeh. Tetap semangat dan jangan lupa berdoa sebelum beraktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.